Kasuwun dhateng panjenenganipun Bapak Kolonel Warsono kula aturi minggah panggung monggo. Monggo, Pak. Keng Palembang Warsono, Pak. Monggo Bapak Warsono katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur tumrap sedaya mugi kersa paring panglipur Pak Warsono datang penontone pada senang dalangan Ki Hartono muga swarga. Durung Mas, aku urung pengen munggah swarga sik Mas. Nggih, sungkem takzim kula katur Bapak. Rading ngriki kemawon. Ngati-ngati nggih, Pak. Dompete dijogo, Pak. Oh, nggih, Pak. Padake copet kok piye. Nggih, nuwun sewu Bapak. Nggih. Panjenengan ngasta wonten pundi, Bapak? Sampun purna napa dereng? Dereng. Dereng, Pak. Oh, dereng wonten pundi, Pak? Kula Kepala Pengadilan Militer Palembang, Pak. Wonten Palembang. Nggih, Palembang. Yalah, empek-empek nggih, Pak mriko nggih. Olah-olahe. Nggih, Empek-empek nek kalih empek-empek niku bedane napa Mas? nak empek-empek niku daharan. Nggih, nek empek-empek. Benten Pak niku nak empek-empek daharan, Pak. Nggih. Nggih, niku nuwun sewu. Mbek-mbeke tak dijelaske. Ora arep tak jelaske. Niku sami-sami dahar Mas. Nggih, Bapak Warsono nggih. Aslinipun pundi, Pak? Kula asli Juwangi, Pak. Juwangi. Nanti waktu kula nikah niki dalangin. Dalange kula lho. Mas. Wayang niki, Pak. Makanya nanggap niku mawon. Nggih, Nggih, mesti nggih. mulyane. Ya, mulya. Nggih, mesti. Niki saya sanjang Pak Ardono. Nggih. Alhamdulillah. Dadi kondur saking Palembang dinten napa-napa? Nggih, kalih minggu sepindah, Pak. Oh, waduh. Kula griyane Semarang, Pak. Oh, Banyumanik, Pak. Mboten, Pundi? Semarang. Zebra Raya. Oh, alah, Zebra Raya niku sing sebelah ndi to, Pak? Wah, ya lor kae. Ora paham aku. Kita kaya ngerti tibae. Sok tahu, Pak. Sok tahu. Nuwun sewu niki Bapak Warsono dilapurih menapa, Pak? Macange. Mbok bilih menawi kersa nyekar alhamdulillah matur suwun. Oh, nggih. Nggih. Nganu, Nek Pak? mboten nyekar nggih nyawer. Nyekar garing nggih mboten napa-napa, Pak. Nggih. Ngomong samu aku batang po piye. Nuwun sewu. Nuwun sewu Pak Warsono sak mangke sampun putra pinten? Kalih, Pak. Sampun wayah? Dereng, Pak. Nggih ingkang setunggal ngasta wonten pundi, Bapak? Oh, nembe lulus niki. Profesor nggih. Mboten, Pak. S1 niki. Sing S1 kalih nggih. semester 6. Ingkang dados bidan? Ibuke, Pak. Oh, Ibu bidan nggih. Ibu bidan, Pak. Nggih. Oh, sami kalih Bu Endang berarti iki. Kapernah ingkang rayi kali Mbak Tuti nggih. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Bidan mriki niku sengano, Pak. Tetep kalah kalih bidan gen kula. Loh, Bidan bedane napa, Pak? bidan gen kula ki nuwun sewu, nambani sembarang-barang mboten kaya obat, Pak. Kayak napa? Nganu spirituale utawa kejawene kasepuane dhuwur, Pak. Wah, kuwi Sirahe ngelu ngoten niku mboten dikai obat anti nyeri ngelu ngono mboten. Dimek ngeten sret dilet mut mari, Pak. Wetenge mulus ngoten niku mboten kai obat, mboten ngoten niku kae dimek sret ngoten lat dilet lek mut mari, Pak. Mari. Bareng kula anyang-anyangan bidane tutup, Pak, nggih. Mboten buka sakniki. ambeien ya tutup, Pak, Mas. Iya. Pasare ambeien ya tutup Terwani bidane. sakniki. Padha wae. Nuwun sewu. Niki badhe sesekaran menapa, gegendingan menapa, Rama? Sekalian mumpung rawuh wonten mriki. Dalem napa? Sewu kutho. Pun. Apa, Mas? nyuwun. Sewu kutha. Sewu kutha. Nggih, niku lagune nganu to, Pak niku. Mawi orjen nggih. Kinarto Sabdo. Musik napa gamelan? Napa mawon, Pak? Nggih, orjene diagem, Mas. Mboten diagem, Pak. Lho, ya dipijet orjen kok dienggo kok klambi we. Lah kadang-kadang ki ya lali terus nek kadung pendase iki ya klambi apa-apa dianggep ya klambi. Niki nuwun sewu niki lho. Niki Karang Tarunane luar biasa niki nom-noman ning sregep kaceket terginas terampil saking cepete gaweke wedang rung tak ombe dundurke. Tur Mas Garing. Adicara kala siang kula sanget bombong bingah, seneng banget. Biasanya sak mangke niku nggih umume niku. Nggih. Saiki niku cah nom-nom wis wegah Laden. Nggih. Mriko-mriko biasanya standing partai mangan do njupuk dhewe-dhewe. Piring terbang. Nggih, saiki wah dicaoske daharane setunggal bungkus tunggal, snack, dahar, mungkin sop, dahar.
Pun kula remen banget niki. Tegese kula Saestu panitiane mriki nggih gapyak sumanaknya dulur. nggih. Mbah Marno sing panitia PRW iki. Nggih, wong kula dugi pondokan mriku wau to, dalemipun Bapak Sinten kula supe mriku wah langsung panika monggo. Paturan dar ngunjuk, kamangka mriku urung ana apa-apa blas. Saking sregepe. Nggih. Nggih. 1000 kutha nggih. Nggih, Pak. Yo Mas orjene Mas. Nggih. Nadane. Ndi to arsene ndi to? Nggih. Nah gamelan mangke inggil menawi orjen kan radi cendhek. Niku to. Gawanteng. Nggih, nah saged sesarangan campur sarinan. Nggih. Dedek sini dong Dedek, temenin Bapak Warsono. Apa penyanyine kon adeg jeneng adeg sisa? Mboten siji mawon. Nggih. Oh, kakean mengke malah Ambrol ya. Mboten kakean biaya maksudnya. Sesarengan kali Bapak Warsono. Sewu kutha wis tak liwat. Tepuk tangan Pak Kepala Sono. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning endi? Pirang taun anggonku goleki. Sepene durung bisa nemoni. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya wong siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan waktu mung sedela tak ngetombo kangen jroning dada. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan aku mung sedela aku tombo kangen ning dada senajan sak
Senadyan iki Hebat lho. tenan, mantap. Senadyan menika Nggih. ngasta wonten militer nanging tetep tresna kabudayan mempunyai jiwa budaya wong yen duweni jiwa budaya niku ora radikal, ora Nggih. kaku, ora ura. Semua tanpa didasari dengan budaya, Mas. Nggih. Niku tetep dadi radikal. Nggih. Agama tanpa budaya yo Bubrah. radikal. Nggih. Samudayanipun. Budaya niku napa to, Mas? Budaya niku perilaku yang Lah. beberke kaendahan. Perilaku atau jati diri. Jati dirine wong Jawa, budaya ning Jawa, nggih to, Mas? Nggih. Unggah-ungguh tata krama. Nggih, mula jatine urip niku wong niku ten pundi, Mas? Jatine urip niku teng diri pribadine. Ten ngalas. Kok saged? Jati urip niku ning ngalas kok ning jati diri. Mas, aku njaluk tulung, Mas. Ten pripun? Golekno jati rong 10-an nggih ngeblek iki Mas Gareng. Nesu lho, jatine urip niku ya ning ngalas kok jatine urip ning diri ki apa. Deh, lah kita kira iki ya bener wis bener. Nah, jatine mati niku ten pundi? Nggih tengah anu dadi bipet bareng Mas. Ya ning toko mebel kok Iya. jenengan iki piye? Nuwun sewu Rama niki malih napa mboten, Pak? Malih napa mboten? Sampun. Oh, sampun nggih matur Nggih, sembah nuwun. matur suwun. Bapak Warsana mugi-mugi sehat panjang yuswa, Nggih. awet mongko Amin. putra wayah. Amin. Nggih, pinayu. Mboten sarepot-repot to, Pak? Lah, Allah. Wong dadak ngoten lho, kula izin lho, Pak. Allah. Allah, piro ki mau? Lah. Gorene. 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 Kosek. Kena. Oh, lha iki cek Kowe dadi wong lanang aja sok ngono kuwi lho, Mas. Mas. Wong lanang nek entuk kaya kudune dikeke wong wedok. Mel karo Mas Gareng. Nggih. Aku tau nduk wingi ta. Nggih. Aneng wayangan niki dagelan karo penyanyi iki nampa Nggih. saweran gitu. Nggih, nggih. Kuwi terus bar kuwi setruk iki Mas. Kandhani, Mas. Niku dagelan pundi? Tak kandhani. Dagelan pundi? Wingi wong sedadi Tak Mas. kandhani. Sedadi wong aku Solo 3 kok. Mas, kuwi dalange kakean nonton azab ning Indosiar. Heeh. Mulai wae kemakan film Tak omongi. Ning kok ada setruk mbah lho ya. Wingi ya ono lho. Apa neh? Dalang nyepatani dagelan ngono kuwi. Sikile cantengan ora suki ngeprak. Cantangan iki piye? Anu mumulen. Iki ngeprak. Bulen, ora iso. bulen lah cara kene Mas. Bubulen. Heeh. Iki didum, nggo kanca-kancanya. Iki Pira ta wi? diparingi ora sah pira-pirane sing penting tandha tresnane panjenenganipun Bapak Warsana. nggih, Ya. heeh. Digawa didum. Aja ngono, Mas. Aku ya gandeng sak. Iki nak ngene piye? Mbak Tutik sing kagungan kersa kan munggah panggung pripun? Aduh, niki kok sing kagungan kersa munggah panggung niku pripun? Kersane klipur para kadang, para lenggah, para rawuh saking seneng-seneng. Ning mboten napa? Mbok bilih kersa menika lho nyuwun pangapunten lho niki. Nah, kula Nggih. ora wani wong sing digawe kok. Loh, kok gak wani ngapa, Mas? Sing pokoke angger Mbak, kok dikek akeh lho. ora ngono. Mengke kersane nyanyi, nggih. Aja ngono. Saru. Lah piye? Saru. Aja ngrembug dhuwit ning panggung kuwi saru. Lah kene. Sarune nak ra dinehi. Lah iya kandhani kok iki yo ndrides ngono kok. Nuwun sewu, niki kula purba wasisan derek panjenengan lho Mas. Nggih, lah terus pundi? Mbok bilih kersa kali Pak Joko. Lah Pak Joko emang piyayine mendelan. apa? Mboten. Oh, mboten kersa. Oh, mboten nggih, Mboten pun. kersa. Menikmati mawon, Nggih. menikmati mawon. Nggih. Niki kula kalih milenia entuk nyanyi ngoten. Oh, ya? saged. Saged Ya Mas. entuk Pancen to, Mas, mriki jenengan kan iku ning libur kene yo kok. kon Nggih. piye to? Nggih. Iya. Lah iya wong Wah, Monggo, mungkin di- wis iki aku di bojo kowe tenan aku setruk 3 dina, Dik. ya mbak to, Mas. Reweli ya Lah Allah. piye to, Mas? Engko tak plotot kaya udun lho jengkel aku. Padake udun. Mangsa gen ku rada lega sithik. Arterene, Dik. Niki beto gamelan mboten apa nggih? Mbok ampun dibeto gamelane. Arep mbok ku apa? Arep mbok dol piye? Tak gadekke. Mangsaku nyuwun ngampil larasipun Nggih. pelok mawon, Pak. Melok nggih. Bawa Mas. Wah, jajal suaramu Mas. Saiki. Sesuk ngenteni teratake dibongkar. Nah, pengen cokot kirik. Kok mesu Kapuk to, Mas? mangsaku kok. Iki sida apa udu? Sido apa ora? Nggih, Siapa? belok. Beloke barang napa? Nenem mawon. Nggih. Bawa apa, Keh Dik? men to, Mas. Eh? Mbok siji ae gene tekan 6 lho. Iki nganu lho, Dek, iki laras, iki laras. Laras. Mas. Niku pelok napa, Pak? Nggih. Belok 6. Pelok 6 abang napa 6 ireng? Dah. Ucap jiki. Metune mah pira, Pak? Mak, nuwun sewu, nuwun sewu. Mriki, daerah Nggih. mriki Nggih. ana wedhus buntute 5 lho, Mas. Kok saged?
Tenan. Napa pripun niku? Ana wedhus buntute 5. Nggih. Kok saged lho. Wedhus niku pira? 35 to? Nggih. Ngarepe pira? Kono ya apal jebule. Wah, Bandare iki kono kaya. Kowe arep bedhe-bedhean karo Bola aku. bali. Oh, kowe tak sepatani dadi 5-1 kowe. Neng lho Mas. Wingi Mas, ane kucing sikile 5 Mas. Kucing iku sikil nggone ya sikile 4. 5 Mas. Ora ana. Kucing gondol cakar Mas. Wis. Ya, Kucing. napa? Sik. Aku mau aku nek terpojok. Ngene. Kucing ki mana apa ngendok? Mana? Mana? Nak pitik, Ndok. Ndok. nano ndok pitik bosok cacahe 10 dijikuk 3 kari pira? Entek. Entek oh. 10 dijikuk 3 kari pira? 7. Yo salah. Lah pira? Kari guwak wong ndok bosok iki apa? Ora mbok emplok kowe ngapa? Ndok bosok 10 dijikuk 3 kari pira? Ya Kari jane guwak. emplok kowe, Mas. Arep mbok godhog apa piye? Lah sakniki kula tak tanglet. Sing Ndok angel. kalih pitik sik ndi? Yo sik ndok no. Sik ndok. Nggih, Pitik boten. no. Pitik. Mboten. Sik Apa? Sik pitik. Dhisik sing koh pasar. Lho ora iso. Lah sakniki pasar niku nek jenengan tumbas pitik, Iya. Lah, iki saged to? Iya. tekan omah lagi ngendok. Heeh. Lah nggih, ngaten niku. Lah sakniki pitik ireng kalih pitik putih. Kene, Apa? ayu sing ndi ngono? Apik ndi no? Nggih mboten, cara Piye? netes engko Apik. dadine Apik piye? apik pitik putih. Kok saged? Ya apik pitik ireng. Lho apik pitik Boten. putih no. Nek pitik ireng ngendoke putih are. Mboten. Pitik putih ora iso ndok ireng ya. Nek pitik ireng iso putih. Piye to? Piye? Nek pitik ireng iso putih. Sik. Ndoke Ora. putih. Kowe kakean ciu tamburi tep gitu ya. Lho kok saged? Bulet Bulet ta? Ya wis nek ngono. Ya wis Arep tak pokoke kuwi lah. kobongke kok. Sebentar. Ben bingung kok. Yeneng tawang Tanganku kok Semangat. panas, Mas. ana lintang. Dia Keneng tawang ngono lintang nang Mas. ababmu ya. Kene Mas. Hukumku manusuk. Usuk pring to. Mas bedane sinden karo listrik apa Mas? Lha nek sinden niku nggih piyayi menungso nek listrik niku iso ngalirke. Gak iso ta we? Listrik niku. Gak. Listrik niku Kula Listrik saged kan jawab. listrik kan dipegang tak dicekel iki mateni nek sinden dicekeli nguripi Mas. Nyetrum nek sinden. sinden nek dicekel niku nek Urip. listrik dicekel Mateni. mateni, nek sinden dicekel. Nguripi. Nguripi. Sik nguripine apane ya? Ono sing dadak mbok pikir ki lho Mas. Nggih padha wae no, tangane sinden karo godhong kates ki apa? Apa? Bedane. Heeh. Nek godhong kates ki dicampur daging marekke empuk. Kuwi godhong kates. Nek sinden? Tangane lah beda karo godhong kates, Pak. Nek godhong kates niku ya dicampur daging marekke empuk. Heeh. Nek sinden? Tangane sinden benten karo godhong kates. Nek godhong kates niku Nggih. dicampur daging niku marekke empuk. Godhong kateh. Nggih. Nek sinden? Tangane sinden niku beda. Iya Mas iya. Sakniki kula tangkat melih. Nek kok tekoki nek kowe iki Ora tau Manuk sekolah apa? po. Ora entuk kobong lho. Manuk apa? Sing iso ambles ning bumi. Iku manuk blekok, Mboten. plentret, Aku iso. Mboten. anjing laut, Mboten. sapi tank. Mboten. Lah apa? Apa kok sapi tek? Aku teko ngomong aku kok. Manuke wong sing ngeduk sumur. Salah. Manuke Apa? apa? Manuke wong ngebur. Asem. Manuke wong duduk sumur. Oh enggak, manuke wong ngebur. Ngene. Ayo kok ngono ngapa to? Wong duduk sumur ya apa ya ide manuk ya. Pokoke sing duduk wedok. Ya monggo dilanjutke. Cahayu aku ngenteni Mas, Kepiye, kok Dik? aku dipangku to, Mas. piye? Ben koyo ning TV-TV ngono ki lho, Mas. Iya. Oh iya. Kok aku digandrung karo dipangku. Bakal tak sembadani apa sing dadi sediamu waton ora njaluk sandang kelawan pangan ya. Iya to? Lah berarti aku nek jaluk lintang karo rembulan mbok turuti. Ora no sandang pangan we ora wis pokoke ngonoan tok. Piye? Ngene menang ngene terus. Wis ngono Ae wae. doni sisan wae ngono-ngono kuwi terus. Idoni kok ngene idoni ngene lho. Ucluk apa to saiki? Lho piye to, Mas? Oh ayu-ayu sentret kaya. Loh, kok ngono ta? Ora sentret ya? Oh. Pokak iki. Marang
aku. Sida apa udu? Sida apa ora ngono lho. Oh, heeh. Sik awakku gek rapati penak lho. Lho kene, Mas. Iki salah 3 iki muntah pindho lho, Adik. Apa? Bar sunat jatah ya. Jenengan ngapa, Mas? Mas ki madhepe rene. Loh, oh gak lek sing begar ngisor kok ya makane aku ndodok ngerti ngisor. Aduh, sabar ya, Dik. Apa, Mas? Dik sabar ya, Dik. Ngapa lho? Iki musuh wong kaya ngene repot iki. Ngapa, Mas? Piye ta? Ya iki lawanmu, Mas. Wah, tenan iki. Kok, Dik, tenan iki. Aku Dik. Genon. Mas son Naggareng dijak wae, Mas. Pundi? Iku Naggareng. Ngapa? Kon ngopo nek kaya ngene bekakas kaya ngene ki apa? Kok bekakas ngene iki? Iki omah petang piak garek sampe model ngene iki. Kedol, Mas. Kok ya pas menon nek omong. Tekan ngendi ki, Mo? Sun takon war kande Sewantene jane lo tenan ya, Mas. Ya, tak ben nyuarane tangga kowe minggat tok. Aku kudu melu ya. Monggo, monggo panjenengan, monggo. Ora ngono, Mas. Aku jenenge ya ora matuk. Oh, milik ngene iki lho, Mas, Pak Dalang iki. Anggaran suara apik iki kudu gembreget aku. Oh, alah. Mboten nek jenengan iki kudu gemecek iki Mas aku. Sapa? Jenengan itu suarane Kowe iki rumangsamu cemipok. cemipok. Cah nom-nom senenge ra umum. Janji ku eling sumedhot ra sing tias ing Mbok sing biasa wae kuwi. Ki sing diarani margitigan. Apa iku? Dalan dok. Kok dalan dok to, Mas? Silklep. Loro. Ni masing sun prasapa sinek senan bumi Sing tenanan. Sing tenanan. Ilang ngeteko sik. Kene, Mas. Aduh, ya ampun penake ra umum ya. Aduh, teles kabeh. Kene kok teles. Firasat aku ya ora ngapa lho, Mas. Ketoke gandes luwes ning ngembes kowe ya. Kok iso lho, gak teles to Bang demeknya ora ngandel. Mah, Lagi lho, ora teles lho tiba. najis mukolada. Ora sithik kok ya. Sithik ora najis. Mah. Nyong to, Mas. Walah, nyam ya. Oh, to, Mas. Oh. Ayo nak. Karo koyo ngono kok gendemen. Mongko rene dioreng-oreng kene sing bagus atau diglimeti. Bagus musane oh. Aku mau Mas, aku mau. Kowe ndek bojo dalang mumet kowe. Keno. SPP-ne anak entek lho, Pak. Kok iso? Oh, berambange pawon ki entekke. Oh, au. Mulake aku mau, Mas. Mending duwe bojo dagelan. Lah keno. 3 dina gendeng. Masa Tak guyoni terus. Tekan ngendi iki? Janjiku eling. Tangis ojo ya dalange. gak kesoni dalang. Bacane tak Sing bayar sapa ning ngenemu? Sapa? Kok nyeluk Aku arep ngetes kok. Ngetese ora meteng kok dites. Tangis ing tias ngenteni padang rembulan Alah, marai bayi piye diwarai? ora maksudnya pas ngono kuwi. Ngono kuwi. Dibacetke ya, Nduk. Sakniki. Sesuk ngenteni kowe ngene. Ngene ra nek gathuke kok ngene. Oh, urung dibacet to, Nduk? Urung. Tenane. Urung, Mas. Tak goleke nggonku wonge putih gede dhuwur sapi gelem. Ayo. Ya, buat celuk.
aja dikendangi. Wong ngendangi wong edan kok gelem. Murah lek Ana cek. Batman kok nyelenger kowe kuwi. Ini tawang ana Batman nggonku biyen. Ayo. Yen ning tawang ana lintang wong bagus akan ngenteni tekamu bareng meko ing angkasa kang mas sun takoke pawaran tamu Ya. Janjimu Wah, kesan polahe Mas Gareng. Polahe wah isen. Yo, dene masak mecicile ae. ben tobat. Yo. Apa gak entuk obah lho. Tapuki san. Lah kene kok nesu to, Mas? Sak pegel kok rumah kancane iki nyambut Iya. gawe. Rumah samu kene kene seneng ya seneng. Iya. Susahe iya. siji aku. Iya. Susahe siji tok lho, nguyuh ning kono ora ana kanjinge. Lah aku mau dikerowok apa ora? Ora dikrowok, aku mau nguyuh ngene iki kok. Lah iki dikerowok apa ora? Soale niki kancane kancaku nek sing dikerowok lho. Aja. Sing wingi urung garing kok. Yuk. Yen ning tawang ana lintang wong bagus sing ati rong saning ati kang mas Wonge Mas. Yo. Masuk. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mengko ing akasa lipas janji-janji aku eling cahayu lintang wiwi lepas tresnaku sundul diati desa kono janjiku so
tresno asih. Wah ramene. Hae. Yen ning tawang ana lintang cahayo rungokno tangising ati pinarung swarane ati Mas ngenteni bulan datari. Mas Gareng asu monggo. Nggih, yo ganti Mbak Nawang. Asu lungguh. Nggih. Kok asu lungguh? Ya aku ya asu monggo, aku ya asu lungguh. Mas Gareng, Nggih. niki enten pamudutanipun ingkang hamenggo gati. Oh, Bu Tuti. Nggih. Ngersakaken langgam esemu. Nah, Asu. dicaosi. Nggih. Montos saking Mbak. Nggih. Sinten? Mantos, lagune Mas Mantos. Nggih. Lah nggih ingkang ngaturaken sinten? Nggih. Sampeyan udat-udat wae to, Bos? Lah piye wong lha kowe nek sudut udu toh. Rai. Balangi waktu penonton sampean. Ra ento aku. Iya, engko sampean nek wis bar iki udut nganti sak jempore, Mas. Emoh aku merokok dapat menyebabkan serangan jantung. Apa iya? Mungkin niku merokok dapat kula merokok beli kok. Tapi ngerokok itu bisa menghilangkan sakit stres Hati lho, lho, Mas. sampean hati-hati lho, sampean merokok dapat lho entuk saka panitia lho sampean. Nggih. Aku merokok beli kok. Iya ya, betul. Apa sampean belum dapat? Oh, saya beli kok. Oh, belum dapat. Oh, beli di tempatnya Pak Kadus. Wah, iki seniman ngenten iki, cara nyemoni ngoten iki. Boten. Boten, nggih. Boten kula guyon. Nek cara dikeki nggih. Wontene perasaan nggih kula tampi. Monggo. Mbak Tuti, monggo kuwi wis iki piye to? Pundi Mbak Tuti pundi? Nek mboten tindak mriki. Napa badhe minggah panggung monggo malam matur nuwun. Boten Langgam niki esem. sing Sing nyekar nyekar sinten? bakso. Sum Nggih, sinten? bakso Meyati. Walah ya Nggih. ampun. Busum to. Nggih. Ngadeg wani ora? Moh. Mboten kersa piyai sepuh niki kok. Heeh, tur malah ngadeg malah ngompol Lah nggih, mboten iki Malah ngrepotke mangke. piyai jenjem. Nggih, dasare niku garwane yen nembe teng Terongkok. luar negeri ya, Mas. Nggih. Nggih. Luar negeri niku. Nah, saestu niku dadi TKI. Wow, tenaga kerja Indonesia. Nggih. Walah. Nggih disabar-sabar. Mboten tempat dutaan, Mas. Oh, lah nggih piyai pinunggul. Mula ngger ngadeg terus dengan iso ngompol ya, Mbak. Saestu ngetembel. Nggih. Iki nganu esemu mawon nggih. Nggih, asemu nggih. Semoga dipun langgamaken. Nggih. Semoga. Monggo. Nggih, musik napa gamelan, Mbak Su? Gamelan pentatonis campur diatonis. Lah, campur Mas Prima. Nggih, Ya, Mas. Campur sarine, Mas. campur sari. Jadi balungane jalan, kuwi gender ratume ya jalan. Nah, Buka teluk. Napa buka rebab? monggo, Buka sak murnine, sak metune. buka celuk mawon. Buka penyanyine. Nggih, bibar niki penyanyine kula cendol dawetke. Cendol Oh, ngono? dawet nggih. Nggih. Sip. Cendol dawet ngoten iki. Dawet, cindol-cindol dawet iku nggih. Nggih. Tak kentang tong. Tak kentang sur. Apa sih Pak Sur? Nggih. Sampeyan ngeneng-ngeneng kowe to. Oke. Semoga. Ketemu wong ateges cenderung ati. Tayuke, Mas. Ingkang badhe ngayup monggo.
pamundutan saking Mengku Gati Bu Tutik sampun dipun aturaken. Nggih. Mugi dados rena-renaning penggalih panjenenganipun Ibu Tutik. Nggih. Wah, nggih. Niku Niki wonten pamundutan, wonten layang ingkang suraosipun. nggih. Kerdo senek. Heeh. Iki entuke rokok. Iki rokok nyah peeng. Pundi? Iki nyah. Alah, mboten kula. Kita erek curiga ora aku ketoke. Lah rokok niki 76 to? 76. Sesuk kita metune 76, Mas. Mboten sesuk ki buntut 9 sesuk. Buntut. Nggih. Kita tukang ramal. 6 domestik walike 9. Oh, ngono, Mas. Dari niku pekat penyakit masyarakat tidak boleh. Nggih. Tidak boleh sampai konangan. Betul. Oh. Dari Karang Taruna. Nggih. Minta lagu imbang ana katresnanku ingkang bawa nggih menika Bapak Dalang Hardono. Waduh, lah iki aku. Niki Nggih. panjenengan ingkang dipun Nak diwakili jenengan pripun, Mas? Alah nggih mboten lho sing disuwun niki panjenengan kok Niki diwakili penak menjaya Dik Nawang sekalian ben Jumeneng, nggih. jumeneng kalih mengke duit kalih jenengan, Pak. ketoke kok Jaya Indo Sarwa Klepat. Jaya Indah. Wah, dia menggung kuwi. Jaya Indo Sarwa Klepat, Jaya Minggat. Gila, bawahnya piye ya iki? Saben dina. Aku ya. Nggih. Ah, Saben dina. Nggih, kok diwarai. Koyak utang. Aduh lagi. Terus angen-angen. Angen-angen minggat ning Kalimantan. Bareng kowe. Wis konangan. Demeni tanggane. Ya wis. Iki gandeng pamundutan khusus kanggo Karang Taruna iki ora bolo dhewe ra. Nggih, Nggih. sing ditresnani panjenengan. Nggih, matur nuwun kanca nem-neman mriki. Ya muga-muga tanggal 17 aja do lali. Nggih. Do mangkat nyoblos kabeh nggih. Nggih. Aja golput. Jangan sampai nyuwun Nggih. sewu. Nggih. Niki putranipun majeng nggih. Nggih, nderek ngaleng Mas pangestunipun. Fraksi napa? Saking Golkar. Golkar genah ora lali karo atine rakyat. Nggih, niku jaman semono sih langgeng. Kula nggih 17 nggih badhe majeng kula, Pak. Majeng to Nyuwun pundi, Mas? pangestunipun 17 April benjing. Nggih. Nyuwun Idipalilah. Napa, Mas? Badhe maju RT, Pak. Nggih. Pak Dalang mawi bawa riyen Nggih. penyanyine minggah ngoten. Nggih, ngoten nggih ya Dek Nawang ya munggah ya Dek Nawang ke. Aku bawa kono alon-alon jemeneng. Nggih, Ya. Monggo bawa. Saben dina mung ngalamun. Nah, ayo Dek. Kok gentenan. Angen-angen maring. Marang kok maring? Marang kok maling iki lho. Marang. Iki sing salah ki tulisane kok iki kok. Oke. Padune Sing ben salah maling kacamata. sinden wae kok. Marang Yai. Wah, Iki wong wedok alus. iki cara wedokne metengan kok, Mas. Saiki ganti kono. Ya, kanu Mbak, ayo Dek Nawang. Harap urip. Ngapa lho? Kok sing dicekeli kene ngapa sih, Mas? Jariku ngluntung, Dik. Obah dhewe to. Lah kok obah dhewe iki Lah jarike iki kena angin iki. peneng nyawane to? Ora. Sabar. Baban rengan. Oper Mas Gareng. Ayo per Mas Garong, Mas Gareng, monggo. Oh garong piye to? Wong kleru sithik kok ya. Mas Gareng kok. Bunga susah dilah. Basake, Mas. Geni. Kok
Oper meneh Nawang. Engko sinutup keri dhewe aku wis. Berarti wis luar. Piye Mas? Ayo. Kok ora mbok bacotke to? Nawang genti. Apa teko Lampun lampun Kang Mas. Janji-janji. cak lambimu. Janji-janji apa? Ati Atiku tan atiku ra bisa lali luar mangga buka celuk Dik Nawang. Saben dina wong ngalamun jroning sepisanmu amung tansah kadulung wayanganmu duh Kang Mas wong linalitan bisa lali saya angrep rucit Alewane wong bagus tansah kumantil ing pandenging netra apa teka sira Kang Mas citra ing janji misake katresnan jati lampun mangkono piye katresnanku mangko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku Juntuk lan prasetyamu tak korbanake Bepong Mas. jiwa lan ragamu. Yo. Hey. Saben dina ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulung wayanganmu
saya angger ucit hati lalewanmu wong ayu tansah kumandel ing pandeng ngetro apa tega sian mas citra janji nisake katresnan jati lamun mangkeno piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane tan iso tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Menika kadang-kadang kula nemen Nggih. sampun aturaken. Nggih, Mas Garik, Nggih. najan sepisan iki wonten penyanyinipun nggih. Lho nggih ditanjake Nggih, lho. tanjake najan Nggih. nggih. Nggih, Mbak nggih. Kene kene Nah, Cahayu. ngadeg ya, Cahayu. Ngadeg kene, kadeg sama Om sini. Weh, Om, Om Plung. kapan entuk bulikmu? Sini. Nggih. Beuh. Aku iki nek Kuwi gawan lho, kuwi gawanku lho, macem-macem awas. Alah apa? iki gawan dalang Gawanku. sengitan. Alah, tetep mending iki lho. Iya, meneh kuwi. Nggih, Teng pundi niki? nggih, ati wajib. Masuk, Pak Eko. Nggih. Namanya siapa, Mbak? Mohon kalau boleh kenal. Tita. Tita. Nggih. Aslinya dari Tita. mana Tita? Dari tadi. Wah, ha iki. Piye Iki njajal? ngajak padu iki rasane. Maksudnya jenengan ki alamatnya ngendi? Sing asli napa? Ya. Sing Palsu. ngapusi? Sing asli. Sing asli dari Pulau Kulon. Oh, Won. Pulau Kulon. Nah, nggih, kula kulon. Sing palsu ngendi? Sak gon-gon. Sanggon-gon. Sopo sing ngarepke ngono wae lah. Oh iya. Ah. Wah, ki tangane ana rambutnya sithik-sithik ngene iki. Wah, Wah, Oh, gawanku kok, iki Dik. cara dirabi ra apa-apa iki. Pinter masak iki, Mas. heeh. Kumise sipit-sipit ngene dirabi ra apa-apa. Kaya cetoman Pokoknya tanah bulu. Pokoke angger ngrabi angger ora ning. Ning anu, Mas, biasane Pokoke angger ngrabi ora ana wulu sikile ngono wae ra masalah. Ku berarti banjing iki. Ngono ya. Wong wedok ki anggar sangger gitu Mas, ning wulune sithik-sithik iki watake piye Mas? Watake nggih nganu, Kerangasan. gemati. Gemati nggih. Kalem Mati. iki. Nek kadung nesu Mas bahaya. Ndledek sak gon-gon. Nyanyi ya, Dik ya. Heeh, Nadanya dhisik, Mas, dhisik. Si. Heh? Si. Sing ngendi, Mas? Nadane to? Sing Kamar C2 ngaten. Iki lagune apa? Lagune napa niki? Enten pamundutan napa? dereng enten pun sak dalipun. Duduk klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe lali nglarani wong kaya aku. Ning apa seneng aku ya mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Duk masih bersama New Paralon. Yo Palapa. Paralon. iki nek kok ngene Paralon. Oke, masih bersama dengan Mbak Tita. Oke. Yuk, Ci, Ro, Lu, Pat, Monem, Tu, Bon. Hey. Cak, cak, hey. Cak, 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 cak.
wong gawe laraku pamer ojo anyar ning ngarepku. Matur nuwun. Matur nuwun niki sampun. Nggih. Nggih, sampun nggih Mas. Nggih. Mangke Sing bagus dibajutke. kok lampahanipun. Nggih, mangke bajutke gara-gara. Nggih. Niki sekedap mawon paling 5 menit. Lah suwi mboten menapa kok. Ah nggih. Nduk. Kripik gedang kripik telo, sethik dang watan rata ya, Nduk.